nyepur numpak kereta kita. Cek ngerah degan pisangan. Perdana iya numpak nyepur. Pisangan iki. Ora nek. Ya justru terus sing ngono kuwi. Barang ndak nek anu to, arepnya kok petan sarane Ngulon. Ini Mas bro. Cocok-cocok nenek iki lah, Bro. Enggak enak. Patut. Nah, nek kadene malah degan. Iya. Cocok dari kambil. Tak kondeng iki. Sing tak kowe-kowean iki lho. Wis kuwi sik engko lek Wis iki anu. anu gerek ngerah neh. Dadi sang. Lho, ini gitu nih. Ari tendeng. Ya, Dok. Ari tendeng. Yo ku enggak urus balik neh. Tunggu kok. Entek kok video teh. Tek es batu. Latino. Seger. Gerbat iki es batu harus susu bareng. Bener mabuk iki yo. Iya. Nek back sono. Iki pas iki masuk. Juga sendok. Itu akeh. Tonoan. Pas iki. Aku buat tuan ke. Berarti urung wes, lorong kas. Yo. Wes. Lah neh. Yo, ciro lu. Deng. Deng, wah, gendel iki. Dang Reno kawan es batu. Pas iki. Wes iki. Temen ngomong petiki banyu nih. Cen es batu sih kono sewengger ya. Iki. Ambilnya dibelah sing metek wong. Dibelah. Heeh. Kambil dibelah. Bau wening kok. Iya, lombut ya. Masuk iki. Ditongkas pandeng iki. Ya kayak rantai iki mundune. Entek lek enek bocahku panggang entek jam 3 kok. Padha dak anu dawet dunyane kok. Nyepak duite. Heh? Dapat Gawat campur dapat. Dong kowe pisan ngidul. Pisan ngidul. Benek anak lumayan sithik karo apa. Endi? Kae to. Telu tuku meso loro meso 900 itu. Arisune sik lur. Anu, sik urung teko es batune. Oh. Ngene poso-poso ngene praya sewengger. Kayak ada manis-manisnya.
Iki lho lagi ngudek iki. Lah iki nyamuk. Nes buat mangan. Lah lak nek koni. Ora ngodak kok buat. Aku mau sarep mlaku. Lah asu iki. Kowe lo madang to. Idul. Lah kowe tuwen kok yang idul tumbas. Yo ora sido aku malian. Ale rene. Iki lho wis bak. Oh, enak nyong. Apa kita nang banyu putih lho. Ngene. Ya dah. Nek gula. Entah wae. Tak gula. Lah yo ngene. Solusine sitok. Gegane tambahi sitok iki. Iya, pas. Iya. Kae lho. Sing tuwek sono kita tambah banyu nek ta yo. Mas kae iki kok ora sampe ziarah Banyune lho iki sing penting iki. Perlu tak balekne gitu kan ditumpah. Ya kok. Kae ora duit nyabrung nang kono iki. Wes aja kakek kancane dipikir. Isik sitok kalau nang kono. Wes. Keteng dibungkusne ora ganteng. Iya kena. Kon ngerekne ning kene. Kok ngene yo rasane. Piye? Arek ngono ya. Yo enak. Sanumu isih tutup abangmu. Entek mami tak entekne dhewe. Nah yo mending banget. Bilang aku aku omah-omah. Aku ditawani aku. Ogah banget. Lah sik Joko ngono. Iya. Iki dadi wong Aku ogah banget ngono. Malah aku ngerti tok nek anakku. Aku lak ora belingan ngono. Coba tawang teh pucuk, ngono aku ya sik roke. Tak tekoni mang ase piye no. Piye? Sepur ki apa enak asene? Enak. Iki. Iki. Sambuan gerbong ae. Wis sepur. Amin. Aja muncak lendeng lek Sepur kene asene to. Yo ora enak wong kocone kan dibuka kok Penang gua kowe ya. Coba sepur saiki lan di AC. Lekas Sampun sing betah. Coba wesi. Wesi sepur bakong. Aku yo urung tahu, tapi yo AC lho, nek sepur AC saiki. enggak balik apa kowe nak jan. Lek kowe mabuk, gong kowe nang sambuan gerbong kok. Nyong toko kacang nyong. Lah ekonomi Bahkan yang jero kereta nggo. Yongko iki sejam Engko lho. Itu kowe iki lho. Pokoke gue naik pas kowe nang gemah lho le. Kowe iki lho. Duitmu iki lho. Bangga nyung. Yo nyong. Ya. Iki kene. 5.000 jadi. Kowe lho tol. Oh, tau ngebelas. Mang Ora nggo gendeng. Uduk nggo motor enak, nggo motorku dhewe ngono. Halah, enak ora enak. Teman. Saya deh. Saya aja. Yo, main ini yo gak terne. Loh. Ayo nyong kowe kan diri. Muni. Dan Ancok kan nyong. Gredek tok kowe. iya. Sepiro? Sakmene. Kok macane kempleng. Urung setahun. Kempleng di macam. Duwe nyang kempleng sakmene. Nang gogor. Heeh. Oh memang Takonono Yuyut. Yut, gogormu wis gedhe. kayak suarane Yuyut ta nyong. Yuyut Eko. Lah sapa ora yo. Eko. Yuyut Eko kempleng ta nyong. Engko Bra, tak kacang susune kurang. Wah, yo mbrawek telepon kacang, Wek. Dan ngomong. Sukru lho. Wek, kacang. Waji. Wah, Guru akane guru ane sing garing. Buat gak di macam yo. setengah kilo. Pak kali 20.000 res. Iya, kali ya. Oh, oi. 10.000 telung bungkus ning kono. Ki engko sangu aku harus aku sambil kacang. Oh, Terima berapa kan nenek terima saya. Iya, kriuk. Anu nggih ngejur. Teh kena. Nek Kena. Ngono kekuatanmu. oh, ngono nyong ya. Yo, ngono. Oh, yang. Yang kelantikan lho. Iya. Ora ora tekan mek kowe tok sing ro. Ndan tuku olehno. Kamu yo kayak ngalor nggon Ngalor. selip obong lho. Ora ora. Lore pas gandeng. Gandeng. Harus jadi lho dedi. Kowe sing ro mek Aku mentok dong dudoy. Ke ngaloren. Heeh. kowe ro. Heh, karo dedi lho. Aku rung nggo klambi enten, Den. Aku ro ngadus yo an. Engko adus sik engko lho, Le. Lho kurang 2000 ngono wis. Ku sambele yen sukro. Ya sedenge entek. Yo engko lho. Lah ngedam iki. Sik aman no. Hanya di
balik Jawa ngono tak ditekoni anu wong anu Iya. kan nanti Mas balik Jawa Balik Jawa. Panggul ngono kok arahnya Surabaya karepku Iya dodol karep. arahnya Surabaya Iya. Panggul enggak lek Sore udan. Sore udan. ben ya dengar yang kereta Heeh. emang kereta Udannya masalah di Buddha. ya ora banget lah Panas iki. Siapa tau? Oke nih. Siapa Pat? Telu. Setengah